jarene ngidam pancen iya kudu keturutan iki ngidam apa kesempatan iki ngono perbuatanmu mas wetengku cilik mok gawe oh masuk angin wis seneng gawe wong turu nek gak diwehi kok kowe nesu mas iya aku dek pengen apa pentol wah lah bengi-bengi koyo ono to bakul pentol dikolekno mas iya tak wehi lho ya wis tak jikono aku nang nguri duwe pentol Perdana rekan New Cobra Sampir Sutresno ya wis cah ayu bojoku sing ayu dhewe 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 kendang menengong apa sing mbok kepingini kendang tak turuti sing tak pingini sing kepo-kepo janji kudu keturutan Apa? aku pengen pentol sing ono endoke aku pengen pentol sing double endoke aku pengen pentol endok sing akeh amine oh se kowe pengen pentol sing enek endoke kowe pengen pentol sing double endoke kowe pengen pentol endok sing akeh amine lalek pentole gampang apa nih mas? mine tak jupukno rambut iki lak leren golek gunting aku Perdana rekod ada New Cobra ya wis cah ayu bojoku sing ayu dhewe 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 kendang menengong apa sing mbok kepingini kendang tak turuti sing tak pingini sing kepo-kepo kudu janji keturutan pasti tak turuti aku pengen pentol sing ono endoke aku pengen pentol sing double endoke aku pengen pentol endok sing akeh amine kowe pengen pentol sing enek endoke kowe pengen pentol sing double endoke kowe pengen pentol endok sing akeh amine ini perlu diklarifikasi apa nih mas? yo pentol sing nganggo mie ku mau lho bakso oh wis yamene lek tuku nang ndi to Dik kolekno mas aku pengen oh ini kesempatan nih sampir maneh ya wis cah ayu bojoku sing ayu dhewe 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 kendang menengong apa sing mbok kepingini kendang tak turuti sing tak pingini sing kepo-kepo kudu janji keturutan aku pengen pentol sing enek endoke aku pengen pentol sing double endoke aku pengen pentol endok sing akeh amine kowe pengen pentol sing enek endoke kowe pengen pentol Dik sing double endoke kowe pengen pentol endok sing akeh amine kowe pengen pentol sing enek endoke kowe pengen pentol sing double endoke kowe pengen pentol endok sing akeh amine wis kowe pengen pentol sing enek endoke kowe pengen pentol Dik sing double endoke kowe pengen pentol endok sing akeh amine jalukane kok macem-macem bojo meteng pisanan le
Rekod Surabaya. Terima kasih. Tak mikir sukete
Indonesia. Perdana Record Surabaya mempersembahkan Vivi Rosalita New Cobra.
Seger. diombe rame-rame jarene enak rasane Kaya loro. amung siji diputer gonta-ganti kanca-kanca ngenteni tiba wayahe dijoki nyuga kau rasa jarene krasa mumet ning awak krasa anget apa iku sing diarani wong mendem lakune semboyongan ora ngerti yen coklangan tiba makruk dadi gotong-gotongan awak wis lemes duwite ludes urip rasane tansah lenes kok dipikir-pikir yen ra ono untunge cukup ditutup oplosane tobat-tobat tutu soto papat kapok-kapok jamung kapok lombok wiwit dina iki mendeme dimareni mugi Gusti enggal ngijabahi nyuga Mas Ian. Ini ada yang baru nih. Setengahnya yang baru-baru. dikumpukne kancane dibuka oplosane diombe rame-rame jarene enak rasane gelase amung siji diputer gonta-ganti kanca-kanca ngenteni tiba wayahe dijoki jarene krasa mumet ning awak krasa anget apa iku sing diarani wong mendem lakune semboyongan
tip semuanya.